Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bener masih hijab guys, nantane jam 6:30 nantane sudah hijab. Mbah Mudin udah sholawat. Isuk tenan iki. Temune ya isuk malah iki jam 9. Karo anakku sing nomor 3 Hani. Iki sing gedhe cilikane kae. Sing gedhe to kae. Sing iku. Heeh, kene. Glowing ya. Cina. Iki ya Cina kok padha kok. Maksudnya ndek kae kan piye maksudnya anake sing Cina to. Ya. Nggih. Nomor 4 ya. Nomor 4. Lah wong aku wae gawe cuwali. Mbah kowe nek nyuwali ngene iki lara iki Mbah. Iki kok gemes wong iki Mbah Masam. Dadi kok ora Mbah semisal cuwali pipimu. Wong aku wae dicuwali kok nek pitri malah ngene-ngene terus. Wong sing koyo Cina. Cina jerene. Cina merah kok wis rambut rambut Mbak. Wes ayo sih, ayo pulang kok. pulang Kok tanek men pas jajan akeh ning kene. Mbak ngapain? Apa jagong? Main di situ ya, apik ya malah kok ngono ya. Iki nggone Mbahmu. Wes dan disukui. Sing sing nggone mak ngetemi ora enek. Iki Di Bung mene Mbak Lipah Bung enek. Mbak Lipah bingung, guys. Duh, urung. Bung enek nggone Mbak Lipah nek dari saya. Oh, urung enek, guys. Ya Mbak. Urung disalini ya? Urung disalini. Urung Mbak. Astaga. Urung Notri. Ya wes dang. Kamar kono. Genku wes enek. Anu apik piye? Jenenge? Wes dang rono. Sabar ya wes sabar. Aku penakan ning ngisor tepas kok. Iki. Wes sendani. Ya tanda sesuk kabar. Iya. Wes sampean jagung apa mendarat ya? Darat to. Ora. Jagung Ora. Aku tak golek kono. Ya ndang gak apa-apa kok Aku pengen ganteni. Apa? Iya nang buri. Gak Abdul ya. Oh iya pinter Mbak Aku kan nyeting kok malah. Wes to ada kae nganungi Mbak. Oke, makasih Mbak. Oke, sepawan nih. Iya, ayo. Aku pengen tapi iki lho. Iya. Mbak Lipa kan gak iso nganu. Sakit. Aman gane rene. Iya. Sakit lambung. Iyalah. Ya nek mani, guys. Nang korong. Bon. Oh, banana. Iya, Mbak. Sayang. Gak iso. Gak iso ndelok mantes. Gawe, gak iso. Yes. Ini Balipa kenapa? Sakit lambung. Mbak mau bermampir nih lho. Lah nggih. Oke. Kita iya. Kali tenan aku. Saya mendarat sampun. wes. Ya. Ngeri ya alah ya. Entek aku mampir telu. Kentang jo kene. Halo. Saya mulai petok kok. Biasa aku mangan dikirimin sing janganku ki mambu. Ndek tak tekoki untung jangane ra mambu. Yo, Cing.
Gak payu jangan aku marahin. Sote ngepret, kowe ning kono. Ketok nak bensin. Nyetingnya mak-mak yo salahin. Ning kono. Jus alpukat mas mau alpukat kan sekolah hadiah ya Mbak jus iki. tak goreng mbak kita Oh, dene nganu. tak ongkono minum Lah kok ora di nganu. tapi gak usah nganggo banyak tapi gak usah nganggo astagfirullahaladzim La ilaha illallah. Gak apa-apa. tapi gak nganggo anu Ji, susu lah iya aku ngomong gak usah nganggo susu aku nek waras ini ki yo kuat lewer nek gak waras iku ning badan wis makan beratus ya Emang pucet urung di awan piye Jing kulipenan pucet ora ora di ya. awan lho guys pocet ya mincing aku Lah mari wis iki ning nganti wong cah. Pindho ki ngomong ngene rumah sakit ya Bu apa kowe Oh, ala pantes paling lek terus iki terus lah Pak ning kan kono. rene terus Golek mbok gak ero iki aku Jing goleki Tri nanti ya mau ngono. terus enak aduh aku Gak ceramah rasanya nih gini Maksudnya nek gak nganu apa? Nek Pak Am gak ngomong rumah sakit, Pak udah ngarang ini. Ngomong mak Am gawe tajin mang. terus ngene barang Pak Bi biasanya ki undal-undal ya kan nek waras kan mama ya diluk rono kalau kita dencing yang dicelek aku kan anggar esok mesti Pak Rokan budal kan bino wis budal awang tutupan ora wis gak engko nek wis krasa penak sithik aku nyapu ya nek terus Bu nek nek isa-isa wis bino wis Dulu kamu harus mendidik anak kamu ngono Ji. Iki anakku iki sing nyatain lagi. Sen. Lah kene kok anak sapa? Ya anak Fitri. Maksudnya sen barang. Piye kok piye? Pino isa-isa iso. Bino isa-isa terus dia ini kan mulai sekolah yo. Nai. Isa-isa nai. Ya nai. Oh iki lho. Ngantuk. Wis tangi yo. Setengah 6 iki tak bina aku terus jam 6 kurang seperempat tak meneh. Dek nang isa-isa. Wah anakku ngomong mepet ngono. Terus dia itu isa-isa terusan adus kan gak tau sarapan saiki tok sarapan pas sekolah biyen. Bikin. Nah deknya aku mulai sekolah. Deknya akan mulai sekolah yo. Terus aku kan giling gombal. Dek tekan omah yo. Dek lagi nih nganu gasi terusan meme dek iki gak tak kandhani nek pengerenge rusak. Ngene yo rusak. Dungirku kan rusak dhisik. Sampai genku. Sak urunge ewok Cing rusak. Iya. Ini iki wis apa-apa ya. Kok marah-marahan. Teater iki krungu ora maksudnya. Yo. Sikit biar. Yo. Wis. Welas. Cing sepurane ya Cing yo, tak repoti terus yo. Dek lo nek loro, kowe nek loro ya aku wedi Cing ape marana mam. Mergeke wis Bu eranu. Nek aku kan ijek loro ijek Cing titip popo, titip anu ngono yo. Nek kan wis gak iso diganggu, ketok nek loro ki wis jengking ngono, guys. Pernah kan anu tak geget anak nang omah ceramah. Iya, masa Apa kan ndek langsung budal. masa anu aku nek parokane omah yo yo lagi wonge bergawe aku kopi aku ya Allah Gusti Kepaniku dik mang lah. Siapa? Rumah sakit kataku masuk jenguk di ngomong kok sampai lek salting ngomong di rumah sakit aku mau. Terus sing sapa jenenge? Takku mau mantek kok. Apa becuku ya kok? Dan sedone piye? Di rumah sakit pora lipat jenenge ngono. Pak Gogot Heeh. ora Pak wis tak ki wis iya aku gak ngombe obat Cing tak jajal gak ngombe obat ya Cing ya obat sing Kobadas gak tak jajal ya aku ngombe air ini terus aku ngombe jus alpukat yo cara sing alami-alami jajal kita jajal kan asline kan saiki ngombe obat nek siang mang kan wis ngombe Along awakmu sing
sesudah makan katanya gak cocok. Nek sesudah makan, Gak kan. nek sesudah kan pertama yo, pertama periksa kita repaki yo. Kan aku mbek repaki. Periksa ning bagas kuwi. Lah Pak kan lagi mulih ya apa magrib. Terus aku ya aku tak periksa ya diterapaki ya. Terus aku periksa rono. Tekan omah terus langsung akan ngombe sebelum makan. Dhisik aku tahu aja to mbek kowe. Entek 250 atau 300 kilo tapi aku disuntik. Tapi kan langsung mari aja. Lah iki aku penjaluk suntik. Tensiku dhuwur 160. Tensinya Per 100. Tapi aku gak ngeluh lah, aku kan gak wani lah, jadi tak pikir sih aja aku yang gumangan aku. Terus lah obat aja, terus anu mahi aku nganu jaluk. Maksudnya aku ngombe obat sebelum makan, terus tak ngombe ya, terus kok penak iso nganu lho, mengeluarkan gas, terus iso mengeluarkan gas kuwi berarti terus kok penak semuanya. Lah, berarti terus wis jam setengah jam kan di kongkon mangan lagi ngombe obat sesudah makan. Wah, mangannya gak mau kali renang. Apa tak pangan ya, apa tak pangan ya. Terus setelah kuwi nek kene brok rasane. Terus Gak muntah. Aku muntah, terus meh jajar sesuke tak baleni neh ngono. Besok wi sebelum makan ngombe obat. Terus aku laran sik, terus lagi makan lagi sesudah. Yo muntah neh. Terus awalnya aku gak tak ngombe sesudah makan. Gak muntah. Mereka gak cocok sama sesudah makan. Iya, kok Marem mual. iya. Terus